sadar ora to? Nganggo jubah putih, kethu putih kuwi pambegane ya putih, resik atimu. Ning sing putih mung jubah karo kethumu, nek atimu lethek kowe pendhita ndok bosok. Penyakit kowe. Mulane endi-endi anggere ning Durna geger, ngendi-endi anggere ning Durna geger, kowe menghasut dengan kata-kata sing ora bener. Loh. Aku muni piye kok kowe nesu? Kowe mau muni piye? Sing arep tok bumi angus sapa? Karang Kadempel. Karang Kadempel ki masyarakate akeh. Masyarakate Karang Kadempel ki pirang-pirang? Ana 1444 KK. Nek 1444 KK kuwi tok bumi angus, berarti kowe mateni wong pirang-pirang. Kowe mateni wong pirang-pirang. Kowe jagal menungsa kowe, Dur. Hah? Kowe udu pendhita kowe. Kowe pembunuh kowe. Ora wangun kowe nganggo sandangan pendhita. Nek arep mboyong Semar, aja nyangkut-nyangkut karo masyarakat Karang Kadempel. Aku nesu ngene iki ora mbelani bapak. Ning sing tak belani Karang Kadempel. Iki bumi wutah getihku. Iki bumi kelahiranku. Bumi yang kaya dengan adat budaya yang ada di Nusantara. Ngapa Bagonge ngapa cah edan ora? Nesu kok dadi deklamasi. Dadi nek bumiku iki arep tok ganggu gawe, aku ora ikhlas, Dur. Aku ora ikhlas. Nek aku wis muni ora ikhlas, rawe-rawe rantas malang-malang tak putung. Ora nyawang kowe iki derajate apa? Ora nyawang kowe iki derajate pendhita. Nek mung arep gawe geger, arep gawe rusak, ajange diadane Bagong. Wah, edian Bagong. Ora usah cerewet kowe. Iya iya iya. Ajange dadane Bagong. Enteni nang kene. Ngendi, Gong? Salin. Wah. Nek wis aku nganggo kathok training, sabukan tampar kawat putih ngene iki, iki pakaian tak nggo ngajar wong ta. Mulane aku nyandang kaya ngene aku ora wedi ro sapa-sapa, Dur. Ngejak pirang dina kowe. Arep kowe nggo soto Kurawa. Aku ora wedi. Aku ket wingi wis ngesak soto mbako. Ayo ditandhengke ya. Perkara kan boyong karo Semar boyongen ning rasa ngrasani karo wong Karang Kadempel. Nek Semar ora gelem tak boyong ning Karang Kadempel. Utawa tak boyong ning negara Ngastina. Oh, kawula Karang Kadempel kene tak bumi angus tenan Bagong. Iki sing dadi masalah. Ngrampungke ora ning kene. Ayo golek papan sing jembar. Golek papan sing jembar. Bagong ki wong kulino gelut. Kandhane, Kowe ngerti ra? Terminal Deksa iki gentone iki. Kabeh monggo ya atine apik kabeh tur dadi daya. Wah, jan aku nek kon momong piye kaya ngene iki rasane ora dibayar kowe gelem ya, Gong. Ya ora, nah ya tetep dibayar. Kowe iki komersil banget kok kowe. Saiki sawangane lho. Nyawang Ndara Wisanggeni atine seneng, nyawang Ndara Antasena rasane ya marem, nyawang Ndara Gatotkaca luwe-luwe. Oh, nyawang Ndara Antarja, Ndara Abimanyu nang rismune lenggah mari kelu ngono kae baguse ora jamak-jamak. Ayo do tiru aku, waduh. Terutama Abimanyu. Ya Abimanyu karo kowe sambung rapete apa? Aku ora ngerti. Biyen ndek jaman lahir sapa sing ngetok pusere? Sapa? Ndara Werkudara. Lah ya hubungane karo kowe sing gendhong pertama kali aku. Weh, ya to. Heeh. Jaman semono kae mulane ya meh mirip aku. Sing mirip ya apane? Ambegane. Ambegane ya beda wong iki nek ambegan nek turu kaya tong setan kok. Turu kok tuk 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 tak tak tak. Ayo jenenge wong iso mangan jengake sawernaing swara ora iso nek ora ana aku. Ha iya. Ngorok ki umume meng grok, grok ngono kok kowe iso swara banyu, swara wong kentrongan, swara apa-apa kok mlebu. Ayo rekamane apik kok. Heeh. Nganti aku nek turu jejer kowe iki bingung lho arep. Iki apa iki? Sur bare bret-bret-bret-bret. Culing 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 culing. Masa nganggo culing-culing barang? Kandhani kok. Ha iso tak rekamke ye. Ha iya. Ngono. Do meneng sik. Malah ngrembug wong ngorok. Ndara. Ndara Wisanggeni wilujeng Den. Kakek Semar slamet aku kakek. Aku ngaturke bektiku katur ya kakek. Nggih kula tampi dawah sami-sami Ndara Antasena wilujeng Den. Ya kek slamet aku. Aku ngaturke bektiku katur ya kek. Kula tampi Ndara Gatotkaca wilujeng. Ya Siwa Badranaya slamet aku. Aku ngaturke bektiku katur Siwa Semar. Kula tampi, kula tampi Ndara Antarja wilujeng. Ya Siwa Semar. Slamet aku, aku ngaturke bektiku katur Siwa Nayantaka. Nggih, Ndara Abimanyu wilujeng. Ya ya Siwa Nayantaka slamet aku. Aku ngaturke sembahku katur Siwa Semar. Mbok ampun aneh-aneh. Kula niki ming batur kok disembah. Niku malah mengke kula ndak kuwalat. Ning kula tampa dawah sami-sami dipun sekecaken anggenipun sami lenggah. Wah. Ndara Wisanggeni bekti kula kunjung nggih, Den. Nala Garing tak tampa. Tiba padha-padha Nala Garing. Nggih, Ndara Antasena bekti kula ya Reng tak tampa. Matamu ora mari-mari. Waduh. Bar dialem matak-matake wong tuwa. Niki mboten iso mari arang ya kira kaya ngene iki. Ya syukur, muga-muga tak dongak-dongake ndang bener. Nggih, matur sembah nuwun. Saketang rada lara atiku. Dipun sekecaken? Ya, wis ora kurang kepenak. Ndara Garing Kaca bekti kula nggih, Den. Ya, Garing tak tampa. Ndara Antarja bekti kula, ya Garing tak tampa. Ndara Abimanyu bekti kula nggih, Den. Ya ya Nala Garing tak tampa. Ndara Wisanggeni bekti kula, ya Petruk tak tampa. Ndara Antasena bekti kula nggih, Den. Ya Truk tak tampa. Ndara Garing Kaca, ya Petruk. Ndara Antarja, ya Petruk. Ndara Abimanyu, ya ya Petruk tak tampa. Ayo Gong. Ndara Wisanggeni, Ndara Antasena, Ndara Garing Kaca, Ndara Antarja, Ndara Abimanyu bekti kula kanca. Kowe kok njur kabeh disaruk wae. Kesuwen e. Ming bagekke kok suwene ora jamak-jamak. Wong edan Bagong ya tak tampa tiba padha-padha. Wong kentir Bagong ya tak tampa tiba padha-padha. Wong edan Bagong tak tampa. Wong pekok Bagong tak tampa. Wong bagus Bagong tak tampa. Nah kae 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 ngisor dhewe kae nyenengke kae. Wis dibekteni suarane do ora penak. Lho, suaraku ora penak piye Bagong? Mbok ya ora usah nganggo edan, ora nganggo pekok. Waras e kula iki. Ning saora-orane kowe iki wis dicap karo para kawula. Dicap. Disetempel. Terus kula niku gaweane teng kelurahan lho. Gaweanmu apa? Nyetempeli. Layang-layang niku lho. Lah iya, disetempel nek kula niku mboten edan. Iya ya, njaluk ngapura. Ndara Antasena ya ora penak omongane. Ya njaluk ngapura, Gong. Ya ming kowe iki pancen yo rada ndugal kewarisan kaya aku. Waduh, rungu ora, Truk? Ha iya iya. Padha Ndara Antasena. Heeh. Ya ming aku bagus kowe elek. Atos meneh. Rumangsaku ora penak to iki. Ya wis tak tampa wong kowe ya elek tenan kok. Wonten wigaton napa Ndara rawuh mriki? Aku ora butuh karo kowe, butuh karo bapakmu. Ha nggih monggo kula ming anu kok. Ming nakoni kok. Enten apa, Den? Kakek, wonten dawuh. Setemene nggonku ngirit marang para putra mau, sayekti njumbahake lawan impenku, Kek. Sampeyan ngimpi napa? Ana ing dina Sukara Kasih kepungkur aku ngimpi. Mongko wektune kuwi puspa tajem utawa kadara dasih ketitik. Sawise nggonku rampung nggone nglakoni nendra, wis gagat bangun rahina. Ateges impen kuwi bakal kasunyatan. Ora nyono-nyono kakek Semar kuwi kaya mangku Sang Hyang Candra. Soroting Sang Hyang Rembulan nalika semono nganti tekan pasuryaning kakek Semar dadi mencara mawa cahya sapa ing caketan tumuli entuk soroting saka kakekne Semar. Kaya entuk daya kekuatan ingkang linuwih. Tumuli aku matur marang kakangku Antasena, Kakang Garwaca lan Kakang Antarja putrine Kakang Abimanyu ndak kanthi sowan mrene ingkang wigati. Yen pancen kakekne Semar kuwi bakal duwe sedya, duwe gegayuhan, marata aku kandhanana, aku paringana dawuh. Merga kanthi cara mengkono aku bakal sakbiyantu marang kakekne Semar. Bot repoting kakekne Semar aku bakal mbantu marang panjenengane kakek Nayantaka. Ha. Piye iki? Bloko wae, Pak. Pun, bapak niku wau sedya bapak sing mangendikae kali kula diblakake ndara-ndara niki. Sinten ngertos ndara-ndara niku kersa mbiyantu bloko mawon, Pak. Mboten napa-napa, mboten ajeng duka niki anak-anak niku do ngerti kok niki pinter-pinter kok. Kula niki mung prihatin karo kahanan negara Ngamarta. Sampeyan mbok menawa ya prisa. Wong sampeyan niku dadi nom-nomaning negara Ngamarta. Ngamarta niki sakniki akeh wong sing padha regejegan. Ngamarta katone wis ora tentrem, morale kawula Ngamarta wis rusak, ilang tabeting rasa kamanungsan, wekasan nek nganti rusak ing para kawula menika mangke ngembet dhateng negari Ngamarta. Tan wurunga Ngamarta badhe rubuh. Nek Ngamarta rubuh kula sing didukani dening para dewa, sebab kula menika minangka dados pamong. Mula kula kepengin bangun kayangan. Lho. Bangun kayangan piye? Bangun kayangan piye, Gek? Bangun kayangan mboten bangun wujuding papan ingkang magrong-magrong kados kayuwangan mboten. Ning bangun morale para kawula, mujudake negara ingkang adil, makmur, warata, tias bagya mulya, mujudake praja ingkang ayom, ayem tentrem, tunggal rasa cipta lan karsa sarta karyane. Sami-sami pitados dhateng pernataning hukum negara Ngamarta, wekasan gesanging para kawula sami macinamatan daya dinayan, tetunggalan manunggal, sayuk rukun hangangkat derajating praja Ngamarta. Den jagat Dewa Bathara ya jagat Mahestungkara. Yen to pancen kaya mengkono gegayuhane kakekne Semar kuwi becik, ya ngono to Kakang Antasena? Heeh. Lah terus kersane kakekne Semar, kula wau matur kali anak-anak kula. Syarate Pandhawa mundi pustaka Jamus Lima Sada kedah rawuh mriki. Sinuwun Ndarawati minangka dadi pujangganing Pandhawa. Mundi Sekar Wijaya Kusuma kedah rawuh mriki. Sinuwun Mandura kudu rawuh mrene merga tumrap kula nadyan Sinuwun Mandura menika arang-arang sowan dhateng negari Ngamarta. Ning batose keng ing Mandura menika muhung doyong dhateng para Pandhawa. Mila Ndara, anak kula Gareng kula dawuh supaya mboyong Sinuwun Ndarawati, Petruk pun sagu mboyong para Pandhawa, Bagong pun sagu mboyong Sinuwun Mandura. Ning merga saka anak kula niki nek duwe kesaguhan ming saguh teng ngarep, perkara kelakon lan orane niku durung karuan mengke. Mula gandeng sampeyan rawuh mriki nek upama lho sampeyan niku kula suwuni tulung pripun? Ora coba kula tak nyuwun pangandikanipun ndara-ndara kula lancur-lancur Pandhawa. Aku mengko karo Kakang Antasena ingkang bakal sowan Kanjeng Wandarawati nyuwun ngambil Sekar Wijaya Kusuma sinartan mboyong Kanjeng Wandarawati. Sampeyan kalih Ndara Antasena. Iya, Kek. Nah, nek mengke Sinuwun Ndarawati mboten purun, kuwi ana purba wasesaku. Sing baku kowe kelakon kerawan nata Ndarawati apa dene kelakon mboyong Sekar Wijaya Kusuma? Ah, nggih, matur nuwun. Siwa Semar. Nadyan aku bakal budal menawa negara Ngamarta matur Kanjeng Puntadewa. Mboyong marang para Pandhawa sinartan mundi pustaka Jamus Lima Sada. Aku karo adhiku Abimanyu ingkang bakal sowan ana ing negara Ngamarta. Wah, matur nuwun, matur nuwun. Aku ingkang bakal sowan menyang negara Mandura. Mengko aku matur bakal mboyong senjata negara lan alugara. Sartane Kanjeng Prabu tak aturi rawuh ning Karang Kadempel. Ora usah kuwatir yen ana muga-mugane Kanjeng Mandura, aku ingkang tanggung jawab. Ah, matur nuwun. Wis kowe do nang omah wae. Kowe tak ganti gaweanmu. Iki engko arep ana duwe gawe gedhe. Nala Gareng kowe mlathoki kayu. Petruk kowe ngangsu. Bagong kowe nguruk jeglongan kidul ngomah 10 meter kae duruk kabeh. Edan tenan Semar kaya komunis. Kejem kowe iki. Ngunake aku sapenake dhewe aku kok gaweane abot wis to tindakno. Nggih pangestaken dawuh. Matur nuwun Den, dene sampeyan pun kersa mbantu kalih kula. Banjur pangkatku besok apa? Kakek Nayantaka. Ah, kula nderek karo sampeyan. Sakniki ya apik, sesuk golek wanci sing prayoga ya apik. Merga nggenku lajeng bangun kayangan iki ora kesusu kok, Den. Ngenteni wektu dina ingkang prayoga, Ndara. Penemban Durna. Sing ngrawuh eneng Karang Kadempel. Nala Gareng, lah kok iki ting jerdul piyayi-piyayi. Waduh. Iki kok malah Penemban Durna ya sowan mrene, Truk. Weh, lah kok malah aneh to iki. Iki Penemban Durna kok sowan mrene, Gong. Ah, wis kok klebon penyakit. Penyakit apa? Wis penyakit werna-werna nek kuwi pokoke. Kok iso ngono? Wah. Ketekan putra-putra Pandhawa mau rasane iki anyep-anyes kaya nganggo AC. Heeh. Bareng ketekan piyai siji kok sumuke pol ya, Truk. Panas suasanane, panas. Ayo ati iki nggawa suasana kok. Heeh. Nek sing rawuh ki atine ayem, atine becik, atine tentrem kuwi suasana iki dadi adem. Nek sing rawuh ki wong brangasan, wong tumindake elek iki terus dadi sumuk. Ha iya. Ning ya dirungokke sik wigatine Begawan Durna ki apa? Tak rungokke anggere macem-macem aji arene ngene. Iki pendhita lho, Gong. Ora ora urusan. Ora urusan pendhita, ora urusan apa-apa. Ngisruh Karang Kadempel aji arene kene. Bagong meneng dhisik. Siap. Aku tak nyuwun prisa Begawan Durna. Takoni, Pak. Nek apik sediane diluluske. Nek kira-kira arep gawe kisruh, arep gawe rame, arep nyebar hoak. Hoak ki apa? Kire. Wih, hoak ki kabar tidak nyot, tidak benar itu hoak. Oh, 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 ngono. Penemban wilujeng. Oh, iya Semar. Slamet tekaku niring sambikala. Arep aku tekan ana ing papan kene ana swara sing ora kepenak. Ning ora tak anggep, ora tak anggep ya ben. Penemune wong kuwi dhewe-dhewe tumrap Begawan Durna. Ana sing penemune wong Durna kuwi apik, Durna kuwi becik, kuwi ya akeh. Ning ana sing duwe penemu Durna kuwi ala, kuwi ya monggo. Monggo anggene biji. Kula nyuwun pangapunten anak kula. Ora apa-apa, ora apa-apa. Wilujeng rawuhipun. Slamet tekaku. Penemban bekti kula kunjuk. Nala Gareng tak tampa pangestuku tampanana. Nggih. Bekti kula kunjuk Penemban. Petruk tak tampa pangestuku tampanana ya, Petruk. Nggih. Ana, Gong. Wis krungu dhek. Sing ora nampa ya njajal tata kramane. Penemban kula ngaturaken bekti kula kunjuk. Penemban. Penemban Duran, Durna. Durna bekti kula kunjuk. Kakang, wonten dawuh. Kowe tak takoni kowe wangsulan ya? Nggih. Kowe ki nek ora suudon karo aku ngapa to? Hmm? Kowe ki nek ora ndek panyokra elek, bareng kok bawa elek karo aku, kowe ki ngapa? Aku tekan ndi-ndi mesti tok loke sing elek. Aku tekan ndi-ndi mesti tok anggap penyakit kuwi. Janjane aku ki apa to? Tak takon karo kowe. Lho, sampeyan niku kok malah takon kali kula. Sampeyan niku sebagai napa? Sampeyan niku teng pendhita to? Pendhita kok tau nek penyakit? Ha apa ora? Ora, ora ya wis. Rasa digawe sepaneng. Mosok pendhita kok penyakit, ya, Truk? Heeh. Kula ya mung sak omong-omong kula kok. Ning suaramu ki nyocok ning ati. Ayo ndo, aja nganti kecocok. Engko ki ngeyel kok gong pancen. Bekti kula konjo, nek wonten lepate nyuwun pangapunten. Tak tampa, pangestuku tampanana. Tak tampa sakarepmu ora sakarepmu. Oh, ora penak. Ya wis ora tak tampa. Mangke kiriku men totoli pitik. Pangestu kok totoli pitik ora. Iki ngene ya Semar, nggih, pripun? Aku prapta ning Karang Kadempel, sayekti diutus dening anak Prabu Duryudana. Sampeyan diutus sinuwun Ngastina. Wigatosipun dadi wuruhanamu Semar. Yen to kahanan negara Ngastina saiki lagi nungsang puyang gudel bingung numbuk bentus para kawulane. Merga wis ana sesasi iki negara Ngastina kuwi kaya ketaman pegebluk. Akeh para kawula ingkang esuk lara sore ketiwasan, sore lara esuk nandhang kapralaya. Mongko wis madal saring usada. Wis ora kurang-kurang anak Prabu Duryudana nggone ngrawake para brahmana winasya sewa sugata menyang para nimpuna supaya nambak rengganing praja panandhening katindakake gagar wigar tenantuk karya. Nalika semana tumuli dawuh kalawan aku supaya aku mahasingasamun, mahasingasepi tapa brata semedi maladih hening nyuwun palimarmaning para dewa. Jroning aku tapa aku entuk sasmita ing dumeling ana ing Karna. Sasmitaning dewa ingkang tak tampa, negara Ngastina bisa waluya nirmala temajati jati temamulya. Yen ta ora ketang amung sedhela tinenggan dening Semar Badranaya. Mula Semar tumuli aku diutus dening anak Prabu Duryudana supaya sowan ana ing Karang Kadempel ing wigati mboyong marang kowe. Ayo tak Kanthi kowe sowan ana negara Ngastina ora ketang mung sedina rong dina. Kowe mapan ning negara Ngastina, mengko yen to pagebluk mau wis sirep, tumuli kowe bali ning Karang Kadempel. Ewadene kowe krasa kepenak nggone mapan negara Ngastina, kowe moh bali marang Karang Kadempel. Ora apa-apa, Semar, ora apa-apa. Malah kepasang yogya katujuh ngene. Dene kowe gelem mapan ning negara Ngastina, kowe njaluk apa bakal keturutan, kowe njaluk pangkat apa bakal kasembadan Semar. Nggih. Mula dina iki setemene aku ora kok sowan ijen. Kurawa wis padha mlumpuk nedya mboyong marang kowe. Wis diyasake tandu. Saka ing Karang Kadempel tekan negara Ngastina kowe ora bakal dijak mlaku, nanging bakal ditandu, dianggep wong sing wigati, wong sing bakal gawe padhang negara Ngastina. Ayo, dina iki mangkat Semar. Mengko upama kowe wis bisa gawe padhang negara Ngastina, balimu kowe bakal disangoni 7 gerobak Mas Picis Raja Brana. Kuwi nek menggo mbangun omah kowe iso tingkat 400. Apa ora moncer kowe? Kowe tekan Karang Kadempel tumuli lemah kiwa tengene tok tuku kabeh, tok deki pendopo. Ora kok kaya omahmu saiki iki aku kok ngenes banget to Semar. Saplae kowe melu para Pandhawa iki kok rumangsaku Pandhawa ora gatekke karo uripmu coba. Ya bener omahmu pendopo. Ning kok payone kok ana gendeng, ana seng, ana plastik. Iki pendopo model apa aku tak takon karo kowe. Mongko nalika semono aku sowan mrene iki udakara wis 5 tahun kepungkur. Lincakmu ya ora ganti-ganti. Lincak kok campur karo telek pitik. Kowe kuwi abdining Pandhawa. Lah kok uripmu ora mingsra babar blas. Mbok ya golek kamukten ning lair to Semar. Golek derajat, golek pangkat, golek brana picis, golek bondo donya dienggo nyukupi marang uripmu ning alam padang. Ning nek kowe gelem sowan nang negara Ngastina, iki bakal malik grembyang amung diutung 3 kedheping paningal. Kowe sowan nang negara Ngastina 2 dina 3 dina, bali dikanteni 7 gerobak Mas Picis Raja Brana, mutiara inten jamrud hergeni. Kabeh bakal dipasrahke marang kowe. Tekan Karang Kadempel tok dudah sak karung wae, mongko saben sak gerobak isine 40 karung. Kuwi 7 karung. Petungan. Ayo pikiran, apa kowe ora blereng? Kowe buka sak karung wae iso to nggo tuku lemah 4000 hektar. Wis, tok deki omah 350 meter. Yasa stadion bal-balan. Yasa apa wae kowe bakal kelakon? Kowe tuku tumpakan kereta kencana tinarik jaran cacah 8 ya kelakon. Kowe ora mung nganggo jarik sing sarwa luwuk kaya ngono kuwi. Ah, kathokmu training ireng. Le tuku ning nggon wayangan to kuwi. Ketara mereke ora terkenal. Semar kok nganggo training tulisane SD Kalibawang. Cetha nek training le ngenehi kuwi dum-duman. Sarungmu ya mung sarung luwuk kaya ngono. Kowe suweng ya mung suweng lombok abang ora ganti-ganti. Kowe sesuk nek wis saka negara Ngastina nganggo suweng sing gedene sak kurungan jago, dumadi saka inten ya iso nganti kewer-kewer kupingmu. Kowe nganggo sarung prada mas ya kelakon. Untumu sing siji kuwi ditretes inten. Dadi nek guyu mak klop-klop-klop ngono. Apa ora gleleng? Ora mung kowe sing sugih, nala gareng Petruk Bagong gawekno omah kabeh. Ora kelong bandamu tak kandhani. Nek isih kurang nyuwuna marang anak Prabu Duryudana, mesti maringi karo kowe, ora bakal wegah. Wong urip ki mboten anu lho Pak, mboten napa jenenge iki ngawula bondo donya. Arep kokean bondo donya nek atine ora tentrem ya, Truk. Heeh. Nek cara aku mbok wis Pak urip ngenten iki malah kepenak. Ya, Gong. Ya ora anakku ya penak sugih. Maksude piye to kuwi? Gelem Mar. Lho. Ana engko aku njaluk 2 karung. Tanggone nutup utangku, terus tanggo yasa omah. Ora apa-apa mung sedheloe kok. Kowe tekan negara Ngastina engko diobongi menyan, terus engko nek negara Ngastina wis padhang mulih nggawa 7 gerobak. Wah, gleleng, Mas. Wis yasa pendopo. Ha karo yasa sarean sisan nggo kowe. Kuwi lak kurang ajar to. Bapane konyo, engko nek wong melarat terus dadi sugih iki nyok kaget lho, Truk. Serangan jantung. Ayo, Semar buka sak karung biak isine mas inten terus nyekeli dadane. Mati. Terus karunge didum wong 3. 7 karung. Ada Gareng sekarung, kowe sekarung, aku 5 karung. Wah, kowe iki senengane kok arep-arep menang terus ora. Kowe manut ya Semar. Wis, kowe mangkat to dina iki. Nek wasene iki kowe ora gelem mangkat, kowe engko ora gelem budal ana ing negara Ngastina. Aku diparingi Purbawasesa. Diparingi Purbawasesa dening anak Prabu Duryudana. Dadi aku ning dutu-duta kongkonan ning duta ngrampungi karya. Kowe kudu kelakon sowan negara Ngastina. Tinimbangane kawula Ngastina entek mergo ketaman pegebluk. Aku bali marang Praja Ngastina ora gandeng karo tanganmu, ora iso nyowanke karo kowe. Wanter ngendikane anak Prabu Duryudana. Begawan Durna bakal dicopot kelenggane, yen perlu bakal dikethok gulune dening anak Prabu Duryudana. Mula sowanmu iki mau nyelametke uripku ya Semar, kejaba nyelametke uripku, kowe manut karo aku. Ewadene kowe ora manut karo Begawan Durna, tak kanthi ning Ngastina kowe ora gelem, tinimbangane aku mengko mati dipejahi dening anak Prabu Duryudana. Oh, awula kowe sing tak ruda paripeksa. Kowe sing tak jiat. Nganggo cara kepiye wae kowe kudu tekan negara Ngastina. Bangga, nadan kowe mlayu tekan ngendi paman. Kowe bakal tak oyak, tak kanthi menyang negara Ngastina. Yen kowe ora gelem, sing tak katutke dosamu, kawula sakarang kadempel. Tak bumi angus dina iki Semar. Bagong arep ngopo sik, Mar? Tenang, Mar. Iya ana kata-katane Durna sing marai atiku merkitik. Merkitik piye? Durna mau arep meksa karo kowe ning negara Ngastina ora masalah, kowe pribadi urusanmu wong loro. Ora ana sambung rapete karo anak-anak. Ora ana sambung rapete karo kawula Karang Kadempel. Ning bareng Durna ngucap, nek Semar ora gelem diboyong ning negara Ngastina, kawula Karang Kadempel arep dibumi angus. Iki nang kene iki sing marai muntap aku, Pek. Pak kok, Pek? Aku muni Pek kok. Heeh. Omeng lirike kok krungu ya, Mir. Kowe iki nek omong sok kebablasen ora. Iki sing marai aku ora seneng, iki sing marai aku ora trima. Nek masalah kok diembet-embet karo kawula sakarang kadempel. Aku tak takon, kawula salahe apa? Kawula ora ngerti kenthang ki muling lelakon pojok plereting kanan, kok arep dibumi angus karo Begawan Durna. Ora sadar dhek nek dhek iki omong ning ngarepe ketua pemuda Karang Kadempel. Sapa gong ketua pemudane? Aku. Lho. Kowe to saiki? Aku sapleke menang voli. Wah. Ame menang voli kok dadi ketuamu. Gleleng padake toser. Wah. Gaweane ngumpani, tak umpani swara semet, tak umpani swara semet. Lho, kok voli kok umpani swara? Dolop kok mingan? Dolop-dolop ora. Nemban, ngapa Bagong? Kowe kok maju ning ngarep aku? Aku kan ngurus omonganmu. Ngurus perkara omongan sing kepiye? Kowe mau omong muni piye? Lho, kowe kok ora basa karo aku? Kowe ya ora penak suarane. Gunane apa aku mbasane pendhita sing ora penak suarane? Kowe sadar ora to? Nganggo jubah putih, kethu putih kuwi pambegane ya putih, resik atimu. Nek sing putih mung jubah karo kethumu, nek atimu letek kowe pendhita ndok basa. Penyakit kowe. Mulane endi-endi anggere ning Durna geger, ngendi-endi anggere ning Durna geger, kowe menghasut dengan kata-kata sing ora bener. Lho, aku muni piye kok kowe nesu? Kowe mau muni piye? Sing arep tok bumi angus apa? Karang Kadempel. Karang Kadempel ki masyarakate akeh. Masyarakate Karang Kadempel ki pirang-pirang? Ana 1444 KK. Nek 1444 KK kuwi tok bumi angus, berarti kowe mateni wong pirang-pirang. Kowe mateni wong pirang-pirang, kowe jagal menungsa kowe, Dur. Hah? Kowe udu pendhita kowe. Kowe pembunuh kowe. Kowe ora wangun kowe nganggo sandangan pendhita. Nek arep mboyong Semar, mboyong Semar, aja nyangkut-nyangkut karo masyarakat Karang Kadempel. Aku nesu ngene iki ora mbelani bapak. Ning sing tak belani Karang Kadempel. Iki bumi wutah getihku. Iki bumi kelahiranku. Bumi yang kaya dengan adat budaya yang ada di Nusantara. Ngapa ya Bagonge, ngapa ya cah edan ora? Nesu kok dadi deklamasi. Dadi nek bumiku iki arep tok ganggu gawe, aku ora ikhlas, Dur. Aku ora ikhlas. Nek aku wis muni ora ikhlas, Rawe-rawe rantas malang-malang tak putung. Ora nyawang kowe iki derajate apa? Ora nyawang kowe iki derajate pendhita. Naming arep gawe geger, arep gawe rusak. Ajange diadane Bagong. Wah, edian Bagong kuwi. Ora usah cerewet kowe. Iya iya iya. Ajange diadane Bagong. Enteni nang kene. Nang ndi, Gong? Salin. Wah. Nek wis aku nganggo kathok training sabukan tampar kawat putih ngene iki, iki pakaian tak nggo ngajar wong ta. Mulane aku nyandang kaya ngene aku ora wedi karo sapa-sapa, Dur. Ngejak pirang dina we. Arep kowe nggo soto Kurawa. Aku ora wedi, aku ket wingi wis ngesak soto mbako. Ayo ditandhengke ya. Perkara kan boyong karo Semar boyongen ning rasa ngrasani karo wong Karang Kadempel. Nek Semar ora gelem tak boyong ning Karang Kadempel. Utawa tak boyong ning negara Ngastina. Ah, kawula Karang Kadempel kene tak bumi angus tenan Bagong. Iki sing dadi masalah. Ngrampungke ora ning kene. Ayo, golek papan sing jembar. Golek papan sing jembar. Bagong ki wong kulino gelut. Kandhane, Kowe ngerti ra? Terminal Deksa iki gentone iki. Aku nena wis insaf. Aku wis ora manggon ning kono mergo aku wis tutuk lekku edan cara mbiyen. Dadi nek arep golek masalah karo aku ketangga kowe, Dur. Lho, nek ngono kowe wani karo Durna. Genah wis ucul klambi kok ora wani piye? Wis nganggo training kaya ngene kok. Iki nek nggo nendang ora bakal suwek. Hah? Wong wis suwek ket wingi kok. Heeh. Ha iya ngono kok. Wah, heeh. Iso mlebu tangan. Mula aku nek kukur-kukur penake ora jamak-jamak. Anggere turu tak kukur kaya kejel-kejel. Dapure ora. Hah? Mula ana bedhekan bakso apa sing paling enak? Ya kuwi bakso dikukur esuk-esuk. Tak printeng dasmu lho, Gong, kowe iki omongane ora. Ayo, nendi pampane neter katitet. Lho, Bagong peparange Begawan Durna. Ora minggat ayo metu coba. Ayo tak tutke Begawan Durna. Kisruh sisan. Bocah kok kandhan-kandhanane angel. Bocah kok semene. Nah ndedelke BH. Aja omong karo Bagong. Bagong nek omong cangkeme elek ora. Heh, iki gawe masalah ngerti ra? Gawe masalah ngerti ora? Ngerti. Lah kok tok gawe masalah? Pancen tak sengaja, Pak. Aku ora mbelani kowe lho, Pak. Kowe aja GR. Aku ora ngelani kowe. Kowe arep perkara arep diboyong karo Durna ora masalah, terserah. Kuwi perkaramu. Kowe arep nggawa 7 gerobak karo ngisi mas, monggo aku ora pengen. Nek Durna ngrasani katentremaning masyarakat Karang Kadempel. Iki Pak, sing wis diresmi dilantik dadi ketua pemuda. Iki dadi kewajibanku tentrem lan orane desa kuwi ning pundhake para nom-noman, ora kok malah nom-nomane padha teler-teleran, padha dolanan obat. Manusia macam apa kowe? Terus di mana? Di mana tulang punggung negara nek tulang punggunge wedo tengloyor ora karu-karuan, negarane remuk. Mula aku kudu sesanggem, aku tak rampungake. Aku adoh saka minuman keras, adoh saka obat-obatan. Sirku ngopo? Gawe tentrem Karang Kadempel. Nek ana sing ganggu Karang Kadempel kaya Durna kuwi mau, aku sing ora nrimake. Tepuk tangan. Wah, tepuk tangan kok dikon. Ya wis rasa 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 itu rasa itu. Ya, bocah kok senengane gawe heboh lho. Heboh nek ora heboh nek ora dadi dadi senenge. Aku dadi kangeni mayang sewengi ra metu bagonge ditakoke. Ha iya. Ngerol e. Lah wis kono nek nandangi Durna gek ditandangi. Lho. Aja sing ngewangi sapa? Lah wong sing nantang kowe kok njaluk diwangi. Truk. Ngewangi ora kowe? Aku ora ndek masalah apa-apa kok. Aku ngono dirampungke dhewe. Aku le ngoyo perang karo Kurawa ming nglabuhi lambemu mbok yo men. Lah kowe ora ngewangi aku apa? Lho, lah ngopo aku ora ndek masalah apa-apa kok. Ya wis, oke. Kowe ngono saiki karo aku. Ora masalah. Dikira aku terus ming semende karo kekuatanmu apa, Truk? Dumeh kuwi anake Semar sing dhuwur dhewe, sing jangkahe amba dhewe, sing kekuatane gedhe dhewe. Kowe tak jak tak suwuni tulung nyingkirke memala karang kadempele wangsulamu kaya ngono. Oke, oke. Tak titeni omonganmu esuk sore iki. Asli aku tak titeni. Wah, anggere kowe njaluk tulung, Gong. Iki Gong. Tak preke omongan. Wis ora sambung kowe aku. Gus, apa? Sampeyan sayang mboten kali kula? Lho, kowe iki abdiku, Bagong. Mongko kowe abdi sing paling nyenengke. Ngamarta ki nek ora ana kowe, ming ana Gareng karo Petruk, karo bapakmu ki ora gayeng. Ning nek ana kowe dadi gayenge ora jamak-jamak. Ngamarta dadi kaya kebak kabagian. Betul. Terus mengenai hal seperti ini, sing endi? Durna niki wau lho, pun kula tantange. Sing nantang Durna sapa kula? Sampeyan pirsa to? Iya, aku ngerti. Lah terus napa sampeyan mboten ngewangi kula? Lho, Bagong, kowe arep gelut karo Durna to? Nggih. Aja kuwatir, aku sing ngrampungi. Kok njur ngambung barang. Saking seneng kowe. Daratasena. Apa? Kowe sampeyan sayang kula mboten? Ora. Us. Mbok sayang yo. Lah piye kon ngajar Kurawa? Heeh. Wis kowe lungguh sing kepenak. Engko Kurawa tak jotosane. Asik. Ndara Gatotkaca. Piye Bagong? Kurawa dipotoli sirahe. Yo, aja kuwatir potolane. Heeh, wong sik drat-dratan langsung dijabut wae. Yo. Ben rusak ora iso didandani. Yo. Ndara Antarja, apa Bagong? Kurawa disemburi kabeh. Yo semburane. Ben do mlonyo awake men do mundur saka orang kadempel. Yo, engko nek Durna mangkano maju perang krubut wong pirang-pirang. Yo, aja kuwatir. Ndara Abimanyu, apa Bagong? Sampeyan tahu to pas ngelak niku kula golekke unjukan mlayu aduh banget nganti kula gembrobyos. Iya. Pas teng tengah ngalas kelingan to? Iya. Pas pados Wahyu Cakraningrat? Iya. Dados pendhita? Iya. Kelingan mboten? Kelingan. Berarti lelabuhan kula gedhe tumrap sampeyan, ora bakal tak lalekake. Saniki kula nek ke taman kanan kelingan mriki panjenengan pripun? Aja kuwatir aku mbelani kowe. Sip. Ora butuh kowe, Nyok. Wah, edan Bagong ngrayu sapa-sapa ya iso to ya. Padhake ora butuh kowe, Truk, ora butuh Gareng. Iki lho rekan-rekanku wis siap nandingi para Sata Kurawa. Oh, ngoten. Ha wong ya urung do mangkat kok. Kaya kowe iki bombong-bombongo. Oh iya ya. Niki lajeng mangkat methuke Kurawa njeng napa? Lho, aku manut kowe. Kowe iki ketua pemuda to. Aku manut ketuane. Oke, ketua pemuda memerintahkan anak-anak Pandhawa budal sekarang menemui Paduka. Lho, ana apa? Anu Sata Kurawa. Dibuat mundur. Pukul mundur para Sata Kurawa. Mangkat saiki, Bagong. Budal samrika. Ngestoke dawuh, Bagong. Aku Kurawa piranganing Sata Kurawa. Kartomarma wis dudu Kartomarma, pancen aku padha karo Kartomarma ning ngaranku Surtayu. Wis jeneng kok nganggo jeneng kali. Lho. Jeneng kali sapa? Serayu. Surtayu. Surtayu dasar pranyata. Bapakmu tak boyong ning negara Ngastina. Nek perkara Durna arep mboyong karo bapak mung gemantung wangsulane bapak. Bapak gelem apa ora? Nek bapakmu ya wis wong nyilek wong nggo mboyong ki adile sing diboyong gelem ya mangkat, ora ya wis. Ora kok meksa sak penake dhewe. Terus arep gawe geger karang kadempel. Bagong sing ora trima. Tantrimaning Bagong Durna tak tantang, aku ngerti nek Durna nggawa Kurawa. Ayo, krubuten legane atiku. Boyongen Semar nek iso nglangkai kuwandane Antasena. Ngopo e? Aku sing tok ajokke. Ha sampean mriki aja ngewangi kula mboten? Ngewangi kowe. Aming ditantangke kok nesu. Lha niku wong tuwa dikeplak. Salah kok omongane ting clemong sak penake dhewe. Pun pokoke sampean siap, begitu niki wani sikat. Yo. Karo ketua pemuda ora kena ngeyel. Iya iya. Nyepelekke ora. Iki jagoku. Lho, Antasena. Heeh, Pak Dik. Aku sing ngewangi Siwa Badranaya ya kakekne Semar. Nek Padhe Surtayu ora gelem mundur sak Kurawanu aja takon dosa aku sing arep ngundurke Kurawa. Mulane Bagong gembilo sirahe gleleng pacake. Jebul didombani karo Antasena. Pancen bener, nek ora ana iki, apa wani aku? Aku wonge jujur kok. Gandeng ana para putra Pandhawa mula lambeku sak penake dhewe ling jeplak. Mergo aku dikewangi karo anak-anak Pandhawa. Ayo. Sirnana Ndara Antasena, boyongen Semar. Nadyan kowe diwangi anak-anak Pandhawa, sepiro kekuatane anak Pandhawa? Apa kira-kira iso ngalahke para sata Kurawa sing dadi nyatane? Minggir jajale Antasena. Siap, Den? Siap, Gong. Maju. Ya. Aku mundur. Cocok tumbak jebol dadamu wal. Balik. Pandhawa tok. Padahal iki Karang Kadempel, bumi wutah getihku. Ora pangling iki, Satama. Edian ora basa karo piyayi. Basa apa? Awan basani kowe ya. Dhuwur aku derajate karo kowe. Lho, kowe batur. Aja disawang lair, Mas. Kowe ketoke piyayi ning nuwun sewu. Metu saka weteng apa kowe? Hah? Wong tuaku pendhita. Bapakku pendhita, ibuku widodari. Widodari ning keleke papat. Lho, keleke papat piye? Kowe ora ngerti critane apa? Kowe iki anak jaran mo. Wis. Ora waton iso ngucap. Kowe aja ngene karo Satama. Ayo, neng kene sapa kowe apa aku sing kudu tekaning pati? Piye? Kowe apa aku sing kudu tekaning pati? Lena pangendamu tak pecah siramu. Lena pangendamu tak suguhi ramban. Lho. Tanahi dedak kowe mesti doko. Ha ta? Kuwi pangananmu to? Ora. Kalanjana wis kene ijo-ijo. Wis. Ijo-ijo dengkul mlocot. Mati delengku. Pangga tayoni. Iya. Nek ora ana sampean modar tenan. Kita arep melu perang bola angel nggih perang niku nggih. Lah kok kita kaya mencolot-mencolot. Perang kula niku mung guru senam e. Dadi jane mung mencolot-mencolot nek kon ngantem ora iso blas. Pengen iso perang? Pengen iso perang? Pengen. Ngamuka tak bantu. Serius? Iya. Ya ora mung omong kosong lho, ora. Tak bantu. Carane aku mancing ning awakmu. Tenane? Tenan. Metu ngendi? Metu cangkem, ora sedeng. Napa riki? Niki ciut ning sok amba barang. Dengkulmu mlocot ora. Ngampet-ambegan. Mancing ning awakmu mau. Nggih. Wis. Wis. Lho. Gus? Sampeyan teng pundi? Ning awakmu. Serius? Tenan. Kowe ora iso lara, ora iso mati. Kowe kenggonan aku iso ambles bumi. Kowe iso mapan ning jero bumi tanpa beda ning dedaratan. Tenane? Tenan. Carane? Ngampet-ambegan awakmu tibakno ning bumi ora bablas tekan jero bumi. Nek serius niki? Iya. Mun anggere aku kejegluk tak tonyo sampean. Iya. Wah, lah gleleng tenan iki saiki aku. Ngamuk Kurawa tenan rasa njaluk bantuane sapa-sapa. Wah. Piye, Neng? Lho. Kok iso ambles bumi? Lho, ayo abdine Ndara Antasena e. Nek ambles bumi wae pinter. Coba njajal aku tak weruh. Ki lho, Mat, ki lho. Yuk. Jedul mburimu, mburimu Reng, mburimu. Wedian. Ambles meneh. Mburimu Reng, mburimu wedian ora sida. Mburimu Reng, mburimu edian bocah iki kok mbebeda wong tuwa. Mulane ndek Bentara iki dimanfaatke. Iya, iya arep njaluk Ndara-ndara Gatotkaca. Ayo, awas selamat. Lolo garing nggih. Ngopo mrene? Bagong pamer Ndara. Kula wiwirangan. Pamer apa? Dinslupi Ndara Antasena terus titik-titik ambles bumi, titik-titik ambles bumi. Tela kula dintekke kabeh. Telone sapa? Tela pekarangan kula do ambruk. Jupuki Bagong saka njeron bumi. Bagong iso ambles bumi. Dinjingi Ndara Antasena, mbok kula dinjingi to, Den, mari iso mabur. Pengen aku mancing ning awakmu? Nggih. Ngambet-ambekan. Aduh. Malah ngentut e kula. Pun nggih, pun. Kowe tak nggoni awakmu kowe iso ngambah Dirgantara. Sapa-sapa iso tok samberi. Oke, gempon. Ing Irikata Dyan Gatotkaca tinon mapak kareka suta. Hong. Mpun, Den. Wis. Pun mancing teng awak. Wis. Carane mabur sikile gedruke ping 3. Kowe bakal ngambah Dirgantara. Biar kowe, Wer. Ketok tak potol ndasmu kowe. Wajah kowe sing rumasane sing iso ampuh ki mung kowe tok. Wah, merdeka tenan iki. Wah, gleleng tenan. Ayo, Urawamu, Suramrata, Jawa, cangkingi sirahmu kabeh kowe. Wah, edan. Waduh, bajigul, bajigul. Wah, cilaka iki. Apa ora kowe Durmagati kowe? Tak tancepke lemah kowe. Mati dereng aku Kurawa kok glelenge karepe dhewe. Kowe tak plintheng ndasmu lho, Reng. Kok njur aku ditimblas-timblis wae. Wong loro digdaya tenan iki, Gong. Ya, kowe iso ambles bumi, aku iso ngambah Dirgantara. Ayo, arep ngapa kowe? Waduh, Durmagati lolos, Durmagati lolos. Waduh, kok makslep kok ya penak banget ya Bagong ki ya. Kaya ora ana ganjelan sithik iso mandlep ngono. Jan kaya ora ana gregel-gregel iso. Kaya makslep ngono lho, penak banget ngono lho. Edan ra anak. Rumangsa kok kaya ning banyu. Aspal atos barang kok ya. Iso slap-slap-slap. Kurawa bubar ora karo-karuan. Ming mungsuh Panakawan kok sapenake dhewe. Oh, Kurawa ngedhabyah kok kian cacah ngrebda tanpa guna. Ming mungsuh Panakawane kok bubar ora karo-karuan iki arep menang karo sapa to, Le? Aku iki gumun karo kowe. Kartomarma Surtayu Durmagati mungsuh karo Bagong karo Gareng kok mundur ki mongko kadang nata apa ora jeneng mirang-mirangke. Selamat malam. Selamat malam. Sengkuni gila karo aku. Paring dikira demit kok jedul saka njeron bumi. Meneng wae. Oh ya, legane. Banter tenan. Mati aku. Mati aku sambat to. Ayo amuk Suramarta Jayamarta imbang yen padha-padha. Bagong aku njaluk urip. Kurawa jamule. Kurawa ora gawe rusak Karang Kadempel. Jamule. Pak Tonyo lho, Reng. Medune nang isor nggo pencokan sirah. Sorry. Yo arang rung tau landing. Nyun ngapura kaya. Ki sing dadi tok sumbering perkara wis kecekel. Heeh. Kapake, Reng? Bondo wae. Terus tangane dibondo, sikile dibondo, klikarke ning aspalan. Kowe golek beras sak gegem, ha? Aku tak golek pitik saoke-oke. Beras diwur-wurke nang mripate Sengkuni, pitik diculke ora nata limatane Sengkuni. Aja, aja urung entuk pitike. Lho kok geger to ya? Aduh Bagong, aku njaluk ngapura. Mesake kuwi jenenge niksa. Ya nek Sengkuni mati namung picak. Ya namung dadi tukang pijet to. Ha iya. Sakit to? Heeh. Ngene wae, golek gerobak loro, terus gulu taleni gerobak kon mlaku ngalor, sikil taleni gerobak kon mlaku ngidul. Engko rak pedhot wetenge. Aduh. Aja Bagong. Gerobake lagi nggo ngusung damen. Kowe santai wae. Aduh mati aku. Aku tak nggawa Kurawa mulih ning aja mbok siksa. Mulih. Ora mulih titenono kowe. Iki aku nek wis nesu ngene iki aku gelem ambles bumi, kowe tak pendem urip-uripan ning bumi modal lho Sengkuni. Iya iya aku tak bali. Iki ngapa iki pendhitane iki? Aku meh pengen bayar kamboyong karo bapakmu ayo. Kowe aja ngoparangi karepe Begawan Durna. Kowe aja ngoparangi karepe Begawan Durna. Terus kowe arep ngopo? Nek kowe meparangi karepe Begawan Durna, kowe tak katutke dosane, kowe tak sirnake Bagong. Wo, ora ngerti awake dhewe ja. Bar nyenake Bagong apa piye? Hah. Pengen tak timblis saka dhuwur. Ya ngono apa piye Durna? Loh. Lho gareng kok iso mabur? Lho, gareng wis tuku tiket winginane kok. Padahal ora iso mabur. Gareng nek wis ngono kae nimblis apa-apa iso pecah sirahe. Gareng nimblis sampean dies. Sampean pecah sirahe gletak. Aku saka njeron bumi. Slep. Halo. Iki tak ketokke ndase tok. Ndase tak ketokke, awake tak klelepke. Hah? Kowe ditimbles gareng. Ak candha awakmu ak pendem urip-uripan sing arep ngewangi kowe sapa ya? Hah? Loh, kowe sambles bumi cetha yen kowe kencingan Antasena. Pancen iya, mula aku digdaya. Tamano, cundha maneh nek nganti aku tekan ning pati, meguru karo kowe. Cundha maneh ora tumomo ning awakku, kowe sing tak ajar Begawan Durna. Suwun nggih, Den. Ya. Padha-padha. Ning telane Gareng balekke. Ajeng kula nganu kebahan rondo e. Kebahan rondo ki rak ya golek nganggo dhuwitmu dhewe, ora kok ambles bumi kok nyasaki pekarangane Gareng. Balekke, nek ora tok balekke aku moh. Kowe tak pidana engko. Nggih, nggih, mengentuk sithik kok. Sithik apa ning katok ngedabel ngono kok. Karang kula lebokke sak barang e. Gongnon. Kurawa wis mundur. Nggih, bapakmu kon tekan kene. Terus wigatine apa sing diperintahke bapakmu bakal dilaksanakake dening anak-anak Pandhawa. Oh nggih, Mir. Mir. Setan. Mbok yo sing sopan karo bapakne marmir-marmir. Timbali Ndara Antasena. Nendi? Kae ning pelataran kae Andra Garukaca Ndara Antarja sing arep tok jibah, tok wenehi tugas. Ana didhawuhi ngondak aku wong tuwa ora kene do rekoso malah tenguk-tenguk. Den. Njumpuhake lawan kesago aku nalika semono, aku sago diutus ning Ndorowati. Nggih. Aku sago diutus ning Amarta, aku sago diutus ning Mandura. Siwa Badranaya. Nggih. Tak suwun ampun ngantos dados dredah. Pokoke upama sinuwun-sinuwun Narendra-narendra ingkang kula kersakaken rawuh, nek ora kersa rawuh ora apa-apa, ning sing baku pusakane. Dadi sing diutamake pusakane. Oh ngono kae. Nggih. Nggih pancen kaya mengkono aku tak nyuwun pamit. Yo Siwa Semar aku nyuwun pamit. Siwa Badranaya aku nyuwun pamit. Nggih, ngatos-atos kula enteni teng Karang Kadempel. Nglumpuk ing para bendara lan pusaka, bisa nyembuh kekuatan kula anggen kula badhe mujudaken gegayuhan kula Ndara. Yo, aku njaluk pamit yo kek. Nggih, Ndara Antasena, Ndara Gatotkaca ing ngatos-atos nggih, Den. Niwang sukmana madin wikara sasmintaning sun jagat wasisaning Bathara. Ora pangling kaya atmajaku ndrep sila geni. Wisan geni ingkang sowan ning Praja Ndorowati. Padha kanirharja nggir sowanira kulup Bambang Wisanggeni. Tansah pinanganing kawidadane ring sambikala praptaku, aku ngaturake sembah bekti katur ngersaning wa Ndorowati. Ya, tak tampa. Gawe gedhening atiku ora liwat pangestu ning awakmu tampanana. Ndak gegem ndadekake jimat. Antasena atmajaku cah bagus padha kanirharja sak praptamu. Pangestune Siwa ireng wilujeng niring sambikala. Aku ngaturke bekti katur ya wa. Ya nggih tak tampa pangestuku tampanana. Anggere kekalih. Ingkang paman ngaturaken karaharjan rawuhipun nggih. Paman Setyaki minantu ing karaharjan sowanku paman bektiku katur ya paman. Iya kula tampi. Bektiku katur ya mak cilik. Iya kula tampi anggere Antasena. Dipun sekecaken anggenipun sami lenggah wonten ing datul ya Praja Ndorowati. Yo mak cilik kaya wis ora kurang prayoga. Misanggeni ana mari gawe apa dene sira sowan mongko tanpa tinimbalan. Mara gage matura yen pancen sowanmu iki saka pribadimu dhewe matur ingkang terwaca, nanging yen ta ana ingkang ngutus sira diutus apa kulup? Umo ireng atmajaku ndrep sila geni kepiye? Sejatine praptaku ning negara Ndorowati iki ora saka karepe Wisanggeni dhewe, nanging pancen aku ana ingkang ngutus. Sira kulup diutus dening sapa? Aku diutus dening Kaki Badranaya, ya kakekne Semar. Wa mugi andadosna ing kawuningan yen to sejatine kakekne Semar mau banget-banget nggone menggalihake marang negara Ngamarta. Ya kuwi negarane kepundhenku para Pandhawa. Mulya ento nganti ana wawan sithik wae tumrap negara Ngamarta, mesti kakekne Semar budidaya supaya mulihake negara Ngamarta kaya wingi uni. Ya, pancen kuwi kewajibaning Kakang Semar Badranaya. Lah, dina samengko cetha banget Kakang Semar dawuh, Kalawan wisanggeni kakene Semar dawuh kelawan aku. Yen to wektu dina iki negara Ngamarta nedheng taman pacoban. Akeh para kawula ingkang padha sinar marang kautaman wekasan jejeke ngadil padha ditinggal. Pernataning hukum negara ora padha dipaelu. Wekasan padha ngudel bingung numbuk bentuk sakarepe dhewe. Mula kakene Semar bakal duwe gawe ya kuwi mbangun kayangan dudu kok wujuding wangunan ingkang magrong-magrong ingkang tanpa beda kaya wangunaning kayangan kuwi ora. Nanging pengen mujudake negara Ngamarta kuwi uriping para kawula embane kaya ning kayangan. Kebak ing katentreman, kebak ing karukunan lan kabungan, ora ana rasa cedha cinedha, ora ana rasa cacat cinacat lan ora ana rasa regejegan. Anane amung sarwa tentrem, suka raharja. Kepengen diwujudake ana ing negara Ngamarta. Nanging ana syarat sranane ya kuwi kudu nampa rawuh ing pusaka Ndorowati ya ingkang winastan Sekar Wijaya Kesuma. Mulawa gandeng kakekane Semar kuwi piyayi ingkang wis keladuk yuswa. Mula tumli wis anggeni nyaguhi marang apa kang dadi dawuhing kakekane Semar minangka duta saka Karang Kadempel sowan marang Praja Ndorowati. Ing wigati aku pengen nyuwun ngambil Sekar Wijaya Kesuma yen perlu Siwa Ndorowati ndak aturi rawuh ning Karang Kadempel. Saperlu ngestreni marang kakekne Semar nggone bakal duwe gawe mau upama Siwa Ndorowati ora kersa tedhak. Dawuhing kakekne Semar cetha lamun yen Siwa Ndorowati ora kersa rawuh ning Karang Kadempel ingkang kudu rawuh pusaka Ndorowati Sekar Wijaya Kesuma wa ireng ing Ndorowati. Ing kemejot padoning latinetra kocak ngundar-andir idemnya mangolon caka wadanarira mbraneng. Oh, kuseta. Lah kok dadi Semar pengin bangun kayangan kuwi apa pancen wis dibeto nganggo naring ingkang ganep? Yen perkara Semar nggone bakal bangun negara Ngamarta kuwi pun wa sarujuk pun wa mathuk nanging ora usah nganggo tembung bangun kayangan. Sabab tan wurunga lamun kapireng dening para Jawata Kakang Semar bakal nampa pidana saka para dewa. Mula Kang Saka kuwi wis anggeni yen to siji sira pengin nyuwun ngampil wujuding Sekar Wijaya Kesuma. Aku tak takon karo kowe margake wangsulana, Sekar Wijaya Kesuma kuwi apa to? Kuwi pusaka kadewatan. Kuwi pusaka pusakaning para Jawata ingkang diasta dening awakmu Ndorowati. Mula rasa ben wong diwenangake ngasta jeneng Sekar Wijaya Kesuma. Apa meneh amung derajate Kakang Semar Badranaya. Mula Kang Sangka kuwi sing gedhe pangapuramu siji, Sekar ora bakal tak paringake. Angka loro aku ora bakal prapta ning Karang Kadempel. Mergo aku wegah yen to nganti klepetan dedusaning Kakang Semar nggone bakal mbangun kayangan mau wis anggeni. Ing kagat risang kapirang urinangkul kirempit kempit dosa ngreknaning bawana. Om Dik misanggeni wis didapuk minangka dadi juru wicara wondene aku ingkang ngeksekusi. Lho, tembungmu ki apa? Tegese aku sing tumandang karya. Nek Pakdhe ora maringake Sekar Wijaya Kusuma diboyong marang Karang Kadempel, tegese Pakdhe ora njurung marang kersaning kakekne Semar nggone bakal mbangun kayangan, kayangan negara Ngamarta. Tegese Pakdhe mentala marang kacintrakaning negara Ngamarta, Pakdhe seneng yen to negara Ngamarta bakal rubuh. Mergo kawulane padha nungsang puyang gudel bingung numbuk bentuk sakarepe dhewe. Mula yen to nganti Pakdhe ngiklasake kaya ngono aku sing ora trima. Saiki ngene, Pakdhe gelem maring ngampil apa ora? Lho. Lah kok dadi kowe sugal ucapmu to Sena? Sugal wae. Sampeyan men disuwuni ngambil Sekar Wijaya Kusuma ora diparingake kok dadak nganggo tata krama. Aku ki wakmu Ndorowati wis ngerti. Apa kaya ngono kuwi wak abon? Sampeyan ki wakku Ndorowati. Nek sampeyan ngregani karo rembunge Wisanggeni mesti maringake wujuding Sekar Wijaya Kusuma. Nek Siwa Ndorowati ora maringake rawe-rawe rantas malang-malang putung. Kok sik to? Tembungmu kuwi kok nantang karo wakmu Ndorowati. Tembung rawe-rawe rantas malang-malang putung iki tegese kowe arep wani karo wakmu Ndorowati. Bari paksa kudu wani. Nek Siwa ora maringake ngampil aja takon dosa. Aku wani karo Siwa Ndorowati, Pakdhe Kresna. Tumindak kados mekaten mangsaipun sanes Kanjeng Prabu Ndrawati. Nanging Setyaki minangka dados senopati Ndrawati ngemboten narimaken tentrem lan botenipun negari Ndrawati menika wonten pundhakipun Senopati Ndrawati ing pamaning Garbaruji. Iya, aku ngerti, Pakde. Pancen wis tak jarak. Aku muni ngene mau, aku minjontrot menggali Pakde Garbaruji. Atau mak cilik Garbaruji supaya Pak cilik nesu karo Antasena. Neng kene iki malah dadi jalaran nggonku bakal meksa karo Siwa Ndrawati maringake Sekar Wijayakusuma. Saiki kersaning mak cilik piye? Menawi angger sampun boten dipun emutaken kepariwaksa kula mentala kaliyan panjenengan. Nek pancen mentala pampane ora nang kene mak cilik. Ayo metu Jawa ditaker Antasena karo Sencaki menang endi? Kula aturi mejal Jawi kene. Krewekan dadi grojogan, geguyon dadi tangisan. Mongko niate wakmu ora kaya ngono kuwi sanggeni. Lah kok dadi kajangmu ngrandu gombol ing ora bisa meper maramu bal babaling kanepson. Aku mung manut karo Siwa Ndrawati. Yen pancen perkara iki arep digawe rame ya digawe rame, nek digawe becik ya digawe becik, nggih. Mengko mundhak dipoyoki dening para wong kang ora seneng kelawan Nata Ndrawati. Kakangmu Antasena ndakno, Setyaki tak endhake Sekar Wijayakusuma mengko bakal tak pitunge dhisik wisanggeni. Iya wae, ngestoke dawuh. Antasena karo Mak Cilik Setyaki iki kekuatane menang endi? Janjanipun kula melas kaliyan panjenengan. Aja melas, Mak Cilik, aja melas. Wong wis adep-adepan ngene iki aja nurun duwe rasa melas. Mengko ndale tumandang ora lahir batin. Ketokno kasudibyanmu, aku ya tak ngetoke kasudibyanku. Babar wisan ditaker anak Werkudara karo Satria Garbaruji iki menang sapa? Nggih. Ngendikanipun sampun kados ngaten. Panjenengan mriku ngendikanipun nyocok dhateng manahipun ingkang paman. Pancen tak sengaja Mak Cilik. Nek ora ngono ndak ora dadi perang. Malah saiki diseksekke para kawula sanegara Ndrawati. Antasena karo Setyaki iki menang endi? Nuwun sapunten, pancen ora kena digawe becik. Yen ora kena digawe becik, njaluk pangapura yen pamanmu Garbaruji mentala karo kowe Antasena. Ayo panggah tayani Mak Cilik Setyaki. Oh, iki mergane batimu. Kakang Antasena, Kakang Antasena aja kaya ngono. Kakang Antasena sabar. Wah, ngegol-goli kowe iki. Wis arep dadi. Mengkari bet-bet-bet ngono. Rame iki mau. Rame-rame apa? Iki ki makmu cilik, makmu kiper kuwi. Makmu cilik, makmu cilik. Kowe iki omongane kok kaya bocah enom to. Iki aja nganti tok waneni ndak ora prayoga. Ya mung arep jajal. Ora kena jajal-jajalan. Jajal kok ora tuku. Kuwi lah senengane kowe iki senengane kok. Kowe tak tabuk sisan. Setyaki wonten dawuh. Siramen nganggo tirtaning kesabaran. Iya. Siramen nganggo tirtaning kesabaran. Iya, setaken dak. Aja nganti kesusu mengko ndak ora prayoga. Antasena kuwi anakmu. Nanging suwantenipun sampun nyocok dhateng manah kula. Cah enom ora ngerti tata krama karo wong tuwa arepane. Kandhane. Ora dijempalani ndak metu man bae. Iya, aku percaya. Kowe mesti iso nyempalani Antasena ning rung kaluwan karah ya to ni? Iya. Urung karuan kalah sing dadi nyatane jadiane jajal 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 nek iki kose kose kose. Wis ora padha gelut to, aku wegah nek kaya ngene iki. Antasena piye? Sekar Wijayakusuma tak paringake. Lah rak ngono ket mau-mau lak malah ora geger to Pak Dik. Mau nek wis paringake mau malah ora gayeng kaya ngene iki. Wis to, gawanen nang aku mengko uga bakal prapta ning Karang Kadempel. Aku arep nekseni kaya ngopo to Kakang Semar nggone bakal mbangun kayangan Negara Ngamarta. Ya. Mergo aku percaya karo Kakang Semar iku ora bakal tau goroh karo sapa wae. Aku ingin tanggung jawab po. Ya, wis anggene tampan ana. Sawise mbok tampani kowe bali marang Karang Kadempel. Engko ora suwe aku mesti bakal budal marang Karang Kadempel. Ngaturake panuwun wae. Sekar Jayakusuma boyo ngendhisik mengaku nututi. Iya, Siwa Ndrawati ngestakake dawuh. Reksana negara Ndrawati ya Dimas nriki ngestakaken dawuh. Aku tak mbuktekake kelawan kabar ingkang tak tampa saka anakku Drepsila Geni ya Siwi Sanggeni. Nggone Kakang Semar kepengin mbangun kayiwangan dandan tumrap ing negara Ngamarta nriki. Ngestakaken dawuh paduka Kanjeng Prabu. Menawi kula mekaten sembah kula ingkang gumiring jengkar paduka. Setyaki iya. Aku njaluk pamit titip negara ya Dimas loro ngestakaken dawuh. Sugeng tindak paduka mugi karising sambikala prapta wonten negari Ngamarta. Setyaki kadangipun Kakang Yai. Iya, ngaturake panuwun Dimas. Ayu apa dene Gatotkaca sowan tanpa tinimbalan ana wigati apa kulup sewu-sewu kalepatanipun ingkang putra Tadah Padunawa. Sowan kula mboten saking pikajengan kula piyambak. Namung dapur dipunutus dening Kakang Semar inggih Siwa Badranaya. Suwas padusuwan ngabiyantu ngersa paduka Kanjeng Prabu Darma Kusuma. Mugi andadosna ing kawuningan wa bilih sakmangke Kyai Semar nedya gadah damel inggih menika gegayuhan ambangun Praja Ngamarta, sarana mbangun kayiwangan ing mapan wonten ing Praja Ngamarta. Mboten wujudan papan ingkang endah imbaning kayangan babar pisan mboten. Namung kala wau Kinarya Sasmita bilih kayiwangan Kuncing langit kelap-lapaton lir saking risang mawe gandrung ing Antarja. Nggih, kasinggihan mbok kula ingkang sowan. Kula ngaturaken bekti kula kunjuk wa ya tak tampa gawe gedhening atiku ora liwat pangestu ning wakming Mandura tampanono. Kula pendinggo jimat paripi ndayarane ing kasantosan. Eneng apa kowe sowan negara Mandura? Mugi andadosna ing kawuningan wa. Sowan kula mboten saking pingajengan kula piyambak namung dapur dipunutus dening Siwa Semar Badranaya. Lho. Kakang Semar utusan nglawan anakku jangkar bumi nggih kasihan mengaten. Wigatine Kakang Semar utawi Siwa Semar Badranaya badhe ambangun kayiwangan wonten negari Ngamarta. Mboten ateges ambangun papan ingkang endah namung bangun dhateng gesangipun para kawula. Bangun dhateng lahir batosipun para kawula sak negari Ngamarta. Saengga negari Ngamarta sak mangke saged pulih kados wingi-uni mujudaken praja ingkang ayom ayem tentrem. Nanging kedah syarat saranipun wonten kula kunjukaken kersa paduka Kanjeng Puh ing Mandura. Lho, syarat sarane apa? Syarat saranipun boten sanes kejawi namung paduka Kanjeng Puh Mandura mari ngampil pusaka ing Mandura. Kyai Nenggala tuwin Kyai Alugoro. Sak mangke pareng badhe kula boyong wonten ing Karang Kadempel. Lho, Kyai Nenggala inggih kasinggihan mekaten. Antarja. Yen mesine kowe ngerti Kyai Nenggala Kyai Alugoro kuwi dudu pusaka baen-baen. Kuwi pusaka kadiwatan. Lah kok dadi Kakang Semar bakal mboyong wujuding Kyai Nenggala lan Alugoro dadi sarana sarastrana mbangun kayangan negara Ngamarta. Apa ora melek mripatmu? Kyai Logoro kuwi pancen iso tok gawa, iso tok boyong. Ning nek Kyai Alugoro utawa Kyai Nenggala kuwi mapan ana ing sak njabaning daging, sak jeroning kulit. Kuwi ora iso digawa dening sapa wae. Kedah saged kula boyong, Po. Nek aku ora entuk, kula kedah meksa lan paduka Kanjeng Prabu Mandura. Piye? Kula kedah meksa dhateng Kanjeng Prabu Mandura kemareng amare ngampil pusaka kalih. Kowe arep meksa karo Baladewa ya? Kowe arep meksa karo Baladewa? Yen ngono kowe wani karo wakmu Mandura. Mboten ateges wantun, nanging menawi kula wangsul mboten pikantuk damel. Ateges kula badhe dipun paidu dening Siwa Semar Badranaya. Sampun mboten wonten ginanipun kula jejer satriya, teko kula sampun sagah nanging mboten kababar dados pakarti. Yen ngono karo wani karo Baladewa. Nyuwun pangapunten. Iblis lanat bayi iki sore. Prabu kedahipun nenget. Yo, aku tak sareh. Mbangane seseke ra jamak-jamak aku tak sareh. Wis, aku tak sareh. Ngoyak apa, golek apa? Piye? Nyo tampanana Kyai Nenggala. Koko Prabu, nggih, kula kanthi wonten ing arah kadempel yo. Ayo Kresna tak tutke. Den prayitna samurire seka balik titiyoni gandayani Trisunya purnama sasi gilar-gilaraning tengah latar ing Kakang Semar. Apa niate Kakang Semar pancen wis kaya diaturake dening atmajaku kabeh? Yo, Kakang Semar. Kakang Semar apa pancen kaya mengkono? Den. Napa sing kula lakoni niku mboten kula kok pribadi dhewe sing ngrasake. Mboten kula dhewe sing ngrasake. Ning niki kanggo kabeh, kanggo bebrayan, utamane bebrayan negara Ngamarta. Kula nyawang negari kula, lah kok wis ora kaya mbiyen. Katone wis ora tentrem, katone wis mboten jenjem. Kawulane padha nggugu karepe dhewe, sithik-sithik gegeran, ana perkara sithik digawe rame, ana perkara sing sepele digawe ora tentrem kahanane. Kanan sing kaya ngoten kula niku ngrasakake. Nek kawula Ngamarta wis koncatan rasa kamanungsan, mula kudu dibalekake. Negari Ngamarta niku dados negari songsong agunging para kawula. Negari Ngamarta menika dumadi saking pulo-pulo ingkang kathah, ning rumiyin manunggal dadi siji, ning saiki kok sithik-sithik geger, sithik-sithik geger. Awi dipun dandosi sranane sampeyan-sampeyan iki minangka dadi pengareping para kawula, aja wegah cedhak kalih para kawula. Aja rumangsa sampeyan ora duwe tanggung jawab nyaketi batining para kawula. Kawula niku mboten butuh diparingi duit, kawula niku ora butuh diparingi brana picis. Ning kawula niku butuh dicaketi rasane, dicaketi atine. Dikaruhke mawon wis senenge ora jamak-jamak. Anane kanan kaya ngeten niku merga kawula ora nate dicaketi karo pengarepe. Mila awi sing empun nggih empun, nanging sakniki awi didandani alon-alon, dibangun supaya Ngamarta embanipun kados wonten ing kayiwangan. Gesanging para kawula kebaing katentreman, kebaing karukunan, sami-sami ngraosi bilih gesang wonten negari Ngamarta kedah junjung dhateng negari Ngamarta. Ngrumaosi jejer putra bumi kudu ngreksa marang praja Ngamarta. Kakang Semar iya. Lah banjur pusaka iki gunane apa? Niki jane rak minggu srana sampeyan ledo tekan Karang Kadempel. Nek mboten kula jaluk pusakane ngeten iki, sampeyan ora bakal tekan Karang Kadempel. Mongko kula niku abdi lho. Kula niku abdi. Ora ketang pisan pindho ya sok ditileki. Ora ming dinengke mawon. Nek kula ditileki tok tuk Semar kowe waras apa ora? Kula niki le sowan ya mempenge ra jamak-jamak. Pendak-pendak kula caos bulu bekti glondong pengareng-areng dhateng punden Pandhawa ya seneng kula mboten jamak-jamak merga pendak-pendak kula dikaroke. Ning kula ya ora tau ditileki, ora tau dikaroke, mula kula gawe srana kaya ngeten iki. Ning napa sing kula ucapke bakal mbangun kayangan niku nek mboten dibantu kalih punden-punden kula sedayanipun lancur-lancur Pandhawa mboten ajeng iso nglakon. Ndara Puntadewa, Ndara Werkudara, Ndara Janaka, Ndara Kembar, Ndara Kresna minangka dados pujangganing para Pandhawa ngemutaken para putra-putra lancur Pandhawa ya ampun adoh-adoh kalih para kawula. Dicaketi atine para kawula, dicedhaki. Mangke nek sampeyan cedhak kalih para kawula niku ora usah mangkongkon, ora usah mangumumke, ora usah mang ora usah mangratake dening para kawula sedaya pun ngrumaosi jejer minangka kawula Ngamarta sami sengkut gumregut mbangun praja. Sami pitados kaliyan pengarepipun, sami pitados kaliyan pendhuwuripun. Mergi sing dhuwur ya gatekke karo para kawula, nek kawula digatekke karo sing dhuwur, kawulane mesti gatekke karo sing dhuwur. Ing mekaten mujudaken praja ingkang gemah ripah loh jinawi kerta tata turaharja ayem slaminipun Ndara.